Jurakane sayur kepareng doyo-doyo, mangayun monggo. Miring-miring ndok tari, ndok wulan. Monggo badhe kang badhe miring. Pak Marigi atur Pak Sutris monggo. Monggo. Monggo Mas Jumadi, Las, Ayo. Pak Tris, Mas Paimin. Lo. Monggo Pak Sutris dimenang. Monggo ingkang saking Lamongan. Yang pakai seragam ungu monggo, bapak-bapaknya, ibu-ibunya ngatur. Sareng-sareng. Pak Marigi. Tunggak kayu jati, bojo penyanyi nglarani ati. Mas Kancil, monggo Mas Kancil. Ayo Pak Margi monggo. Lah. Solo. Salat ngaji. Solo. Etan soto, ulun ya soto, ora kaya iwake pitik. Etan bojo, ulun ya bojo, ora kaya bojo sing dhisik. Rempeyek rasane enak, iwak bandeng diasem-asem. Rapi tuwek kurang kepenak, turu bareng arasa-rasen. Rebu maleme kemis dodol knalpot neng tunjungan nyawang bojo dastere tipis katok dicopot ganti sarungan. Mas Bogel monggo Ayo saci sesmo jolari bayar nganggo HS. Monggo. Senembang aku. Senembang repot-repot. Senembang kula Pak Tris. Senembang kula. Bentuk bagian. Sik. Iki Iki wayahe senembang kula. Bensin kok ya ngisi bensin ayo. Nggih. Lah nggih. Pak Tris gadah paringan mboten Pak Tris. Ora dikane kabeh. Mboten gadah. Kan dudu dhewe, jukuk dhewe. Nggih, matur suwun. Pak Marnyo. Oh. Jika dhewe, aku sing abang nek jipuk, Pak. Ulan, senembang aku. Oh, nggih. Ben kebagian. Oke, siap.
Dhuwur kretek ngisore jurang sing dhuwur metek sing ngisor goyang. Masyaallah, masyaallah. Kanca-kanca jelas nada iki jane piye jane? Nek MC wis nembak nano nek bilang tak dentung gong ngono lho. Wo bocah ora Jawa. Pulang bali mana nggih, Pak? Amben kayu nggo meme gaplek tari wayu anune mlethek. Apa kuwi? Apa kuwi? Apa kuwi? Soale sikilku ora mlethek lho ya. Masyaallah, masyaallah. Topan kenci kowe iki no marno. Kabeh diunekke. No iki lho. Wah, ora mung gong tok ngono kuwi bari edan kuwi. Etan paling ulon MC-ne njaluk wedang jeruk. Kaya kok. Sabar, sabar. Ini ngomong kanak-kanak. Kowe ri. Kawak-kawak Hei, anak ini. kurang dhuwur, kurang dhuwur, kurang dhuwur. Senebang kowe, ya. Nano ayo sing apik. Ayo Mas Roni, Mas Roni. Ngetan paling ngulon diwadan dan mung trimo nonton do kijing miring do kijing miring larang disampirke omahe cerah ora ngampirke. Pak Tris, kijing miring sampun. Lo. Monggo Pak Parnyo. Wong prawira mati lelah Nakara Kutri Ala putril mikol sukasyen tolong senenge banget ora bisa kumpul. Saji seswa Arane poso Nawala Ora butuh kae Untuk kumpul nyambut gawe Ora butuh omah loji butuh Kutril alat kutril
tril mikul suket dientel-entel senenge banget tapi so kumpul. Pak niku di anu tuker. wong prawira mati lelapo negara suwe ora jamu yo mas cilik yo pas gede jarene yo pas kantur kagem Pakde Paryo suwe ora jamu ngatur lumantar jelas nada campur sari MCD ngopi sik timun sikarane ayo ngopi bareng suwe ora jamu kodhong telo wis suwe ra ketemu temu pisan gawe kalo wis suwe ora jamu godhong kapes wis suwe ra ketemu temu pisan ora beres wis suwe ora jamu jamu godhong beneran wis suwe ra ketemu temu pisan dadi pikiran ayo yo penak yo mbokmu yen ra roti aku emoh takokne sing nyaleh-nyaleh yen ra kowe aku emoh suwe ora jamu godhong meningkir wis suwe ra ketemu tamu pisan dadi pikir niku lho Pak jenengan takon anu lho takon tuker kok ya ora monggo keluarga besar PHR paguyuban hidup rukun Mas Cipati matur nuwun lho kopine monggo warudayaku abang ora lagi paling penak duwe bojo MC yang ning pinggir kali ayo ngobrol saiki ne ana ngendi melarak ati sampirke kae cerak ati ampirke waru-waru sayang mas kaya ngerti doyongake ayo kita kowe tansah tak enteni terus gandeng nyawang papa tabu rani samping kak orang mlebu waru-waru doyong ya dek ya doyong ning pinggir blombang penak ya mbokmu ayo ki
kinclong kowe ngono seneng silang ayo yo pring garing ngecagak radio wulan lemu kokean Apa? Waru-waru doyong doyong ning pinggir kali. ayo yo Ayo penak yo bokmu saiki ne duweke endi? ganjel bokmu Ayo, Pak parian apa? kaya sindian mentir aku Ayo. suwargi Jalali arisan, cabut lagi. Malah arisan parian sih. iki lho kabelku mbok idak-idak Ya Allah. Monggo Pak Parian. Mlaku dhisik ora ngenteni digawe becik aku ge pilih Waru doyong mas, doyong di pinggir kali. Matur sembah. Ayo kicang-kicang, kowe tansah tak anteni. Ayo Pak. wangger trek gandeng nih awas Ora. Aku seneng tergandeng kok. blarak disampirke omahe cedhak kok ora ngampirke waru doyong ning pinggir kali aku moplong nanging aku ora duwe tergandeng. sinarengan Seniwati kondang Rara Berliana ugi Wulan Elvania lo ceritane Wong seneng tunggal sabale. wiwitane Wiwitane engko jejer saben dina. saya suwe Saya suwe saya nyedak nyekel tangane. banjur ngomong cayu Terjur ngomong mas aku tresno kowe. ceritane Ceritane wong seneng tunggal sabale. wiwitane Wiwitane langgeng jejer saben dinane. saya suwe Saya suwe saben jejer nyekel tangane. banjur ngomong dik Banjur ngomong Kang Mas, aku tresno kowe. Kembang kenongo, agawe atiku lara. Kembang malati. Pak Tris monggo Pak Tris Agawe ayame ati. Kembang kecoba, agawe atiku bingung. Kembange mawar, tresnaku wis kadung buyar. Mula wong tresno ora
tresnane sesarangan cerah foto cijaku Purbaya Audio esek audione wong Lampung ceritane wong seneng tunggal sambale witane wiwitane langka cecer saben dina saya suwe saya suwe saya nyedak tangane banjur ngomong wong ayu banjur ngomong mas aku tresno kowe ceritane ceritane wong seneng tunggal sebale wiwitane wiwitane langka cecer saben dinane saya suwe saben jejer tangane banjur ngomong cahayu banjur ngomong masih aku tresno kowe tenane cahayu kembang kenongo atiku digawe lara kembang melati agawe ayeme ati kembang kecoba agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku wis kadung buyar mula wong tresno ora kena go sembrono ora becik tumrape para wanita nggih Kang Mas tembang rawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak sidake jelas banget monggo keluarga besar Purwodadi monggo Lamongan bluro Blora Mustika tarik oh. gue Bok santayuk sinarengan kadang-kadang jelas nada campur sari sining kuyung Purbaya Audio Sumedang serah foto video syuting Arif Jensennya Indonesia monggo Pak monggo Pak
Monggo Pak No. Sugeng rawuh Mas Dodo. Bersama sinarengan Jasnata campur sari sinarengan Purboyo Audio Sound Sekondang Lampung. Sampun Pak D. Ayo Pak D. Nggih. Pak Marti, Pak Tris, Pak No, Lamongan monggo.
Aja lali Gustine. Ae. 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 Tarik tarik tarik. Pakde. Ayo Mas. Tarik. Bubar nyambut gawe nadat lawat tempe ning sehat awake tarik-tarik Iki ngombe banyu kendi rokok nglinting dhewe nadyan mung manggon ana desa nyatane ayam tentrem kumpasan aku trimo watone pokok sabar waras layakku klompono katunya kepisahan uga tuku bibit lan rabuke mangan sak bendinane sego sambel kemangi lu la la enak apa wong urip ana nyamanyo yen wegah rekoso urip ra bisa mulya kundangan irama lagi buni sregepon nyambut gawe aja lali Gustine ayo ya Monggo Pak Saryo. Pak Muri monggo tidak mriki rupiyin. Monggo Pak Muri. Pak Muri monggo. Ayo Pak. Monggo Pak Muri. Dek jaman
Sesarengan jelas nada campur sari Indonesia Purboyo Audio. Matur sembano matur sembano Bapak Muri. Bapak Muri. Yuk, yuk. Anggone padha lara. Tasih, Pak. Napa malih? Grojogan Banyuwangi, oh nggih. Beksan tayub sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada makarya Purboyo Audio Sumedang. Oke teman garakan langsung lumantar cerah foto video syuting Mas Arif Genset Indonesia. Lo yuk la Sumari wing karya wanging tembange kopi rentet turut tepang jumlorot kaya salogo
godhonge ijo ngawe-awe merahati katon ayem tentrem nyawang kopi atine ayem kopi padha kembang arep metu wae setahun sepisan ngunduh kopi wis biasane kopi tiba ning lemah sisa luwak iku arane Matur nuwun Pak De. Wis njaluk ora? Njaluk ora? Niki dereng. Pak No Pak Mardi ora dos Sumari wing karya wangi tembange kopi rentet turut ngepan sumlorot kaya salogo godhonge ijo ngawe-awe merahati katon ayem tentrem nyawang kopi atine ayem kopi padha kembang arep metu wae setahun sepisan ngunduh kopi biasane dangdute coben gayeng yo lamongan bergoyang Sumari wing karya wulan tembange kopi renteng turut ngepak jumlorot kaya seloko godhonge ijo ngawe-awe merahati katon ayem tentrem nyawang kopi atine ayem kopi kembang mertandane arep woe setahun sepisan ngunduh kopi wis biasane woe abang-abang rentenge dompolane kopi tiba ning lemah sisa luwak iku arane